Niki ten rusak pripun lah. Niki sik. Ngeten niki ngasih remuk ngoten niku kan pripun lah. Saya nggih boten jenengan banting kados wau. Anyel kok. Lah nggih, tapi kan mending penak wau mboten sios di order, mboten jenengan bongkari kan penak. Nek ora dibongkar, projite. Kan jenengan saged pengembalian. Nah, lah. Niki ten rusak pripun lah. Ngeten niki ngasih remuk ngoten niku kan pripun lah. Saya nggih boten jenengan banting kados wau. Anyel kok. Lah nggih, tapi kan mending penak wau mboten sios di order, mboten jenengan bongkari kan penak. Nek ora dibongkar, projite. Kan jenengan saged pengembalian. Nah. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.